Bah amat mencoba. Oh no. Kayange dikandani. Wong kok kae wis tuwa iki Joko bodho-bodho banget. Kudune metune kono lho. Lah ger kaya ngene tak umpal lho. Diulang lagi guys. Katanya mau diuntal ini jalurnya. Ya jadi gini aku Mbah ya. Kancanane. Sake banget ya. Dibeli lo bro. Sane ngarep ngisep. Kok masake banget ya iki ya? Telah ditemukan sebuah trail model KLE di Ngalas. Bang di Mas. Nek ora ndelokne kok dadi gundang-gundung. Nek ora gundang-gundung kok dadi. Mundur. Biar tuh Joko angin ini.